suwanen di sewindu apa jenis merti kampung gambiran no. Oh iya mengiku ke luar biasa ya wis ora ora apa jenis ora jeneng mokal ya dibarengake ana ing sewindu merti kampung gambiran uga panjenengane Bapak Dwi minangka DPRD di provinsi sing wis kepilih meneh apa jenis ini periode 2019-2024 ya Pak Dwi sing kepareng minangka dadi DPRD di provinsi ya ingkang mandegani para warga gambiran kini nganakake sewindu merti kampung no ya malah luar biasa mau wis pesen meneh tanggal 17 September 2020. Oh ya ing dungane sing rapati apik ya ya ora apa-apa malah kuwi nek didongake ngono kuwi malah panjang yuswa ya mugi-mugi Pak Dwi ya tak dongake amanah lingasto wakil rakyat tekan 2024 nek tekan ayo mbok menawa mandeg dalan ora ngawur kowe lah dheke ya marahi dhisik kok ya lah ya wis karang ya wis kaya sedulur nganti omongane iki sok-sok sok ora penak dimidhangetake ning tumrap aku ora apa-apa nek ngono kuwi keakrapan kok iya ya pancen bener heeh mula gambiran kene ingkang klebu wilayah Pandean iya jarene Pak Dwi ngendikake nek kene iki uga kampung wisata ngono ya Mak iya ning ora ana destinasi wisata sing diandelake iya ya mung pendak-pendak ana acara wayangan pendak setahun pisan iya mula panjenengane paring pangandikan sesok meneh tahun ngarep iki dipersiapkan iya supaya padha ngerti kampung gambiran piye carane tanggal 17 September 2020 kuwi para warga kene memberi informasi kepada apa wisatawan saka luar negeri menake para turis-turis sing padha rawuh mrene padha ngerti karo budaya wayang kulit iya lan ngerti marang kampung gambiran lan Pandean ngono ya Mak iya disebarake brosur-brosur menyangan di papan ya mergo saiki akeh lho nek sing kepengin golek hiburan wayang iki akeh banget ngono ya Mak nyatane kene iki ya wis di halaman Universitas Cokroaminoto ngene ya tumplek-blek nganti ora muat nganti ana sing golek tangga ning dhuwur ya ngono ya Mak iya mergo saka wayang iki pancen saiki lagi digemari ngono ya heeh lan aku matur nuwun mau di biawarake dalange sapa meneh nyebut awake dhewe matur nuwun ora apa-apa nok iya ning aku jane ra seneng kok kok ra seneng lengganan iki aku ra seneng oh mergane duwite angel munggah oh iya meng ajek semono semono monggo kancaku njaluk mundhak ayo suwe-suwe batiku saya tipis saya tipis saya tipis iya monggo saya timbali Pak Dwi ayo monggo Pak Dwi iki nek wis orang dadi DPRD utawa wis manjing neng masyarakat ya dadi masyarakat biasa dadi tegese ngene ora kok menjane dadi masyarakat biasa srawunge iki lho srawunge karo masyarakat biasa ku nek omong wis ngungkuli Bagong ngatosen no. Iya dasare piyaine ya kaya Bagong ha iya kaming kari ngekeki kupluke rasah diurek-urek wis apik kono piye truk nah iya matur suwun tur iki ngepasi hari ulang tahunnya panjenengane. Oh, pancen dipaske. Pancen dipaske. Ya padha karo ya nunut ngono wae nok. Iya. Iki bekerja sama karo Dinas Pariwisata. Ya. Sing kepareng ngadani wayangan iki. Iya, dadi sing nunut ki Pak Dwi, nunut perayaan ulang tahun. Iya. DPRD provinsi kok tipis. Ulang tahun kok barengke. Ha iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Sindene nggawa pira? 7. Oh. Kok diunekke sudo. Aku ki wonge fleksibel kono. Oh. Manut kekuatane dhuwit. Ha iya. Nek kira-kira, wo iki gawake 7 wis sampe ya. Takon gawa 7. Wo iki gawake 12 wani, gawa 12 dadi. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Mula kabeh mau mengkari. Ha iya. Ha iya.
Ya wis ayo diaturake tetembangan sing kepenak. Sinden pitu iki wis bermanfaat kabeh. Ayo mbane gedabiah ming. Gowo wong turu rak ya ora. Lah iya. Ngene iki pitu iki wis pedingan kono. Iya. Pitu wis pedingan. Iya, sesuk bengi ya pitu meneh. Oh iya. Ah tak pikir-pikir kok banget iki wah iki ora ana sing nembang ana sing ming neng panggung mongan mengen esok nampak duit. Iya. Gabut. Iya. Gaji buta. Oh no. Iya ditembangke sing kepenak pamundutan lelagon pirang-pirang menika saking pengrajin perak MH Silver 925 Bapak Marsudi Hartono Mbah Sen Keluhan Purbayan Kota Gede. Wow mau sing nemoni awake dhewe rombongan penggemar wayang saka Mbah Sen mau no yo. Ngaturi kenang-kenangan wujude hiasan dinding Pendhawa 5 yo. Wah matur sembah nuwun minta lagu pepeling. Oh nggih menika arta kagem Mas Solikin. Wah nyokin bejamu entuk dicatos rene iki lho arepa ming sak gembira loka wae iso mendatangkan dhuwit. Iya mula kanca-kanca pengrawit iki nek ndek ide kandakno aku engko tak pentaske. Ora kaya bola dikandani malah plegak-plegu. Nyembah se. Nah. Nganggo mic. Piye menek diparingi Pak Seno muni piye? Terima kasih, Pak. Kok, Pak? Makasih, Om. Kok, Om? Bos. Wah kok bos, bos iki aku jajake nang angkringan tek 4000 dundang bos. Matur nuwun, Den. Den napa? Nanggepe wong. Matur nuwun, Ndara. Kok aku janaka apa? Ayo dipikir sik. Matur nuwun kanjenge. Ah. Wis kono. Nak ten riki, Pak. Penak yang kono jajar Orisa ora. Ning arek ngelus-ngelus wetenge Orisa. Gayane dumeh. Dumeh sindene meteng terus gayane muni. Delok, delok. Sah. Tak ceke ah. Iya, ndak tak ngecek barang. Oh, matur sembah nuwun. Selamat malam bucange, semoga sehat, rombongan selalu diberi kesehatan. Oh iya. Saking Filanika. Oh iya. Mari nyoba iki. Mbok iki kocakan apa ora durung tau tak rutak bukake nang kene no. Ya, alon-alon. Gelas po ya. Kok kaya duse dus gelas iki. Oh iya. Sik. Wah, edian. Ya, sinden-sinden didum. Apa Yusi 1000. Wong pitu meng ana papat cah siji separo. Matur suwun. Wah, ha iki meng koke anu wuh ngene iki nek ora tak buang ning bak sampah. Sio-sio tenan. Heeh, ya aku tak pikir-pikir suwe-suwe. Sugeng dalu kula penggemuan nyuwun lagu pepeling. Nggih. Sak rombongan diparing kesehatan amin. Lho, iki sing ndongake wis piyai akeh banget iya no. Saking kula Fajar Istana Toy Gedong Kuning. Oh nggih, matur sembah nuwun. Dit 100 iki dinggo sapa? Ki ngisor dhewe tulisane cilik meneh yo. Kagem Pak Dalang. Oh iya. Ora dinggo sapa bintange penabo. Wis ora ana bintang. Iya, matur. Ayo pepiling ana sing nyuwun loro diaturke sik no. Iya. Mengko gawe kae ana saka Dinas Pariwisata ya nek wis dawuh karo awake dhewe mengko nek Mas Fajar ki rawuh kon nembang mergo tunanetra ning iso nembang. Iya. Bola-bali wis teko no, wis ndodhok kae apa wis kacamata ireng. Heeh. Kilang kilo ngewayangi nang kene ndase madhep ngalor ayo. Ora weruh ambo ya isem. Oh Jafar kok Fajar. Iya. Ya saka Orisa mangga. Ya di pepeling ngurut. Ya engko gek dikurke main kepenak. Heeh. Rukun
Ya. Jejere Mbak Elisa. Uga di anu di sponsori oleh kacang rebo. Ya. Hah? Kuaci. Ah, wis kleru terus. Kuaci rebo. Ya, lahir dina Kamis. Heeh. Mring para sesama ora jane piye kok sindene tak gilirno dadine ora kabeh melu no. Sesuk tak gilir prastiwi sok tak nai cuti 3 dino terus ganti sing enom sok kon leren 2 dino sok neti tak kon leren 2 dina. Iya, ngono ya. Heeh. Sok tadi tak kon leren karo tengah tahun, ngono barang iki. Tak cuti. Iya. Jejere ya. Kowe kuwi plorok matane. Sakniki wae piye le cuti? Hah? Saiki. Ayo sak karepmu nek kowe gelem. Ya ndi sangone sik. Kok sangu cuti kok sangu? Ya ndak pesangon no. Pesangon ki nek kowe tak pecat ki pesangon. Nek cuti? Ah nek dilucuti ya ora nganggo pesang. Maksude anu dicuti ya. Cuti ora lucuti. Ali aku. Aja padha ditinggalke. Terus kuwi terus rukun terus kese kula meleh heeh arep cuti kok heeh ora ya ra gelem lha engko sasene piye sasene sapa kula kok iki ya bangeten sinden laris kok duwe utang jenengan nang duwe apa ra oh kosong nol aku ra tau cicil mecicil matamu wis gak datang nyicil yang mencicil iya rukun Islam pun niku neno pindah pak pindah ya eh ya pindah sahadate Kang Ongko siji yo jajare Mbak Neti Kang Ongko loro salat. Kowe nyekel dit 100 ki engko gara-gara kon nembang gembira luka ning kudu beda ngono kene mau pesen. Kudu beda kudu lucu. Nek ora lucu jarene 100 ki bali 250. Edar. Yo. Dene kang katelu kon ngandani mburimu iki lho gen kuwi lucu lho asline sapa kakangku asline nek gelem ayang aku kalah lucu asline iya wong plegak plegu are ngomong ke wayang dadi kuwi ya manggon ning gambiran kok iya ya ora apa-apa karo labuh dulur tuwa kok iya monggo terus Ramadan nindak napa sa papat ya wis tekan prastiwi to
Wahyu apa? Kowe wis urung e? Oh, ngapusi kuwi mesti. Kok aku Ramadan nindake poso Wahyu sik. Kok urung-urung wis tekan prastui kuwi. Iya. Guru e. Guru ngendi? SMP Muhammadiyah Kota Gedhe. Sopo? Mbak Wahyu kuwi. Oh. Ramadan nindak ke poso papa terus kapat ya kat mau di request karo Piai Basen kancamu guru sekolah anu ngulang neng SMP mungkin Mbak Wahyu kan nyekar nggih iki tak dawi ya kok dereng dugi nika nek teko bengi oh dadak ngemiki sing lanang mboten yo Pak lek nyambut damel wangsul sono aku tak mangkat nyambut gawe yo Mas waton mboten Pak oh wae lek nyambut damel niku menapa wangsule sonten oh jam piro tekane omah jam piro tekan omah takoni kok cengengesan jam 6 iki langsung dandan ora apa-apa la nggih to dugi mriki wae jam 7:30 pas Pak oh aku ora ketok-ketok yo Prastiwi lanang sik lanang ki mbuh yo ping 5 ngibadah haji rukun Islam sam rukun Islam sam purna ya mangga kur ibu-ibu waranggana sedaya dados Yeah.
iki uga ana nawala saking Mas Mbendul S. Ya, nderek mangayu bagya merti kampung gambiran. Oh, eneng panyuwunan lagu ora ditulis eneng kene no. Ya. Iki uga di streaming langsung. Ya, dua channel sekaligus PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Miturut laporan saka paniti periksa droning streaming, ya. Penonton wis meh mencapai 20.000. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Karo uga apa jenenge ana informasi sing tak tampa nang penjane Pak Wawali sesuk akan mendukung dalam ulang tahun PWKS Januari 2020. Wah iya. Matur suwun ya, Mak. Ulang tahun PWKS kabeh. Oh iya, sesuk ya. Sing Jakarta ya bakal rawuh, sing Jawa Timur, sing Semarang, sing ngendi-endi bakal mlumpuk kabeh eneng yojana. Ya, matur sembah nuwun tanpa upama. Iki uga saka Mbah Sen ya arep gawe gambar kaos ya gunungan gitu iki. Mau kon mamerke ngene iki tak pamerke engko ndak. Wis diparingi lho iki gunungan iki sok bakale dadi kaos. Iya. Matur sembah nuwun. Sesuk ya aku arep gawe kaos. Tak pisusuke hadiah ulang tahunnya Pak Dwi. Oh. Gambare kae mau Pak Dwi ro Prastiwi cipika-cipiki mau. Tulisi ke sorry tulisi keharmonisan rumah tangga Bagong. Mula piyai iki aja disamang nganggo legere no ngendikaning para wis sepuh wis nyebutake Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nek presani piyane sak tenane ketoke kaya piyai kereng ning supele ora jamak. Iya. Le apa cerawunge jan apike ora jamak-jamak no. Iya, panjenengane ora tolakan wayang ya oke. Ngetoprak ya dheweke kersa. Ngetoprak ya gelem-gelem dadi apa? Watu. Ming begogok ning pojok panggung ae lho. Watu dengkulmu kuwi ora. Dadi brasa njaluke dadi rampok apa dadi apa tak tahu kok seneng dadi rampok, Pak. Ah ora rampok ki omong bebas kok. Ngopo-ngopo sak karepe ora nganggo di naskah. Oh iya. Sing penting tresno nyang budaya kuwi wis apik nok. Iya. Mergo ya akeh ora sithik. Sing makil rakyat sing ora tresno nyang budaya ya akeh. Kadang kala entuk dana dinggo kesenian malah diwenehke kancane kuwi pirang-pirang. Iya. Ning tak suweng ya kabeh tresna nyang budaya mergo budaya iki perekat bangsa. Ya. Nadyan berbeda beda-beda budayane, adat budayane ning tetep manunggal, tetunggalan ana ing negara kesatuan Republik Indonesia utawa NKRI. Ya, sing ora bakal iso dipecah-pecah. Ya. Pancen bener ngono, Mak. Ya, Mbak Orisa jumeneng, Mbak. Alon-alon. Ya. Ora toyo mah numplakke wedang bareng. Jane kudune wis cuti ya, Mak. Iya, mesake bocahe kuwi lho. Meteng nek. Kula tasih semangat kok, Pak. Eh? Tasih semangat. Ora apa-apa, ora ana pengaruh apa-apa. Mboten. Nek dienggo melek semengi kuwi lho sing tak semalangi. Kan daya tahan tubuh iki terbatas. Iya. Ngon nek nganti kesehatanmu sing suda terus tumular ning bocah kuwi aja nganti. Iya, engko ndak dadi ora prayoga, engko ndak aku dirasani ro. Mara tuamu kae cerewete ora jamak-jamak soal e. Sapa jenenge? Mini. Mini. Aja menyang cerewet. Dadi koyo ngene iki ora iso mergo melu mayang terus. Ha ya ciroko to aku sing disalahke. Iya. Mula nek awake ora pati openak, kuwi ya leren. Iya. Nek awake sehat, lek mangkat ora apa-apa. Iya. Mun ora apa-apa nembangno. Nggih. Ora ana pamundutan sing oh, ana sesideman saking Pak Ratno. Iya. Pak Ratno. Nyo. Nggo bocah kuwi no. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, wis dipek dhewe lho. Nggih. Ora sah wedi nek ming dilirik tatin ora sah wedi. Tak pek oleh ora, Mbak? Nah, iya. Tak pek ya, Mbak. Cantik. Mergane kae jan tobat tenan no. Iya. Anggere ning sing dinei sawerno medun panggung didak sikile. Aku ndi aku? Jatahku ndi? Arep ngliwatke gentone sinden opo piye? Sakniki pun berubah kok, Pak. Oh iya, saiki wis apik. Pun senyum-senyum lho. Senyum-senyum rada edan kok saiki.
Sesi demana, mangga. Wiwitane andere andere sang peke pria pria kok dolu pai ngaten sindene iki ora do kesel ragane ning kesel otake. Mergane tembang apa-apa iki lali. Heeh. Oh. Mau bengi ayu iki nang Purworejo iki apa mau bengi? Lho, Pak. Sesideman ya. Wis muni lagune malah apa ya? Apain? Heeh. Deh. Sowan menyang kutha Gedhen bendara terus menika ugi saking PWKS Sami Galuh Kulon Progo. Iya. Wah, padha mrisani streaming ya, Mak. Oke, sing padha nonton bareng nok saka Nganjuk Jawa Timur ya nonton bareng. Oh iya. Saka Kalimantan ya nonton bareng. Sunter. Sunter iki ngendi? Mbuh. Jakarta kuwi. Heeh, Jakarta iki sing nimbali awake dhewe esuk Januari iki ya. Nonton bareng. Wah, mulane sing nonton streaming akeh ya, Mak. Iya, ya. Rapopo nok men wayang-wayang iki saya berkembang. Neno-neno. Selendang kuning. Kang saking. Kang saking. Wuke. Iki Pak Tumiyono, ya direktur Wijaya Karya sing saka BUMN kuwi no, ya sing kagungan joglo ning Klaten terbagus se Asia Tenggara. Ya, iki mesti ya mresani garwane iki pecinta YouTube. Oh, mesti ngesake bajing loncat. Oh ya, engko diaturke ya, Mak. Iya. Nggih, nyuwun gubuk asmara. Wah ya. Soko sapa? Mas Bendul saking Gunung Kidul. Oh sing titip anu rokok loro iki mau. Terus no. Suara kurang premana. Ning awasis marang bendoro anggung rum marang bendoro sang tiah sulestio pijer ngincangake ales terus tresno terus terus no sesideman iki uga nderek promo ya nok. Iki ya ora kok perkara aku ngiklanake ora ning pancen dadi kewajibanku minangka dadi pekerja seni. Ya.
Iki Pepadi Pusat Jakarta kono menyelenggarakan Festival Dalang Bocah tingkat nasional tahun 2019. Oh. Diwiti tanggal 21 tanggal 19 tekan tanggal 21 September di pelataran Candi Bintar Taman Mini Indonesia Indah. Yo. Iki entuk anu SMS saka Mas Iman. Yo, putrane Pak Kondang kuwi, Pak Kondang iki ketua Pepadi Pusat kono. Oh iya. Supaya kon biyo warakake ya lumantar gandeng ki sing streaming ya saka Jakarta Jabodetabek akeh monggo berbondong-bondong ya penonton tunas-tunas calon dalang-dalang top ya sesuk nek wis sepuh nek wis dewasa ana ya ning Candi Bintar tanggal 19 tekan 21 September. Oh ya apik kowe mak dienggo mendidik calon tunas ya anakmu piye sing lanang? Wah, pangestumu wis mancing wis pinter banget, no. Mancing kok dipeng-pengke ora. Ya wis ben karang ya isane ya ngono kuwi kok ya. Iya, matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Ayo bajute diurutke Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Iki sing termasuk sinden. Sinden spiral. Iya. Viral. Hah? Viral. Oh, viral kok nganti spiral. Iya. Eh, matur sembah nuwun iki. Nggih. Niki napa acarane, Pak? Sewindu. Apa jenenge Sewindu Merti Kampung? Oh, Merti Ka. Oh, ora mung desa to, Merti iki. Hah? Merti iki ora mung ning desa ya, ning kampung ya, Pak. Merti ora ning desa, ora ning merti dusun, merti desa, ning merti kampung ya ana. Oh, nggih. Kamper-gamperan ya, kampung gambiran ya. Gambiran ora gemberan. Gambiran. Gambiran. Oh, lambemu iki soalé sok meleset-meleset ra karu-karuan kok. Gambiran. Benerke kok. Gambiran. Slendro pada tema nyuro. Ora samiran. Beda ya. Ora beda kok gambiran. Sentro padha teh manyura, kae samiran. Ya gambiran. Matur sembah nuwun. Lah iki lho. Nggih, niki RT RW RW. RT. RT. Takono Pak Dwi. RT nopo Pak Dwi? Niki RT nopo? RW nopo? Oh, 13. 13. 13 RW 13. Ora getak-getak kae iki DPR. Oh, ya. Orang ku nek mboten kerungu mbok menapa. Oh, apa nyer rada budek kae. Nah. Makane kan sero langsung 13. Ngono kan yo. Jelas kabeh ne. Jelas, jelas ya jejeli gelas. Ya ora apa-apa. Niki njeneng ngaturi napa? Didongake sik. Wedi dongake. Anu apa jenenge basa Jawa sing apik? Wah, iya. Ra masalah. Wah, wis pirang-pirang wis meh, kowe wis pirang tahun melu aku? Wis meh setahun luwe ya? Iya, yes, durung lah. Oktober aku melune. Oktober bareng tahun. Bencana Palu kae. Kayo bencana bagiku. Kae. Melu Pak Seno. Melu aku. Ya bencana mumet tendasku bendino e. Kok mumet mergane apa? Lah yo saiki tak genahke kok kowe mumet merga apa merga kok kurang dibayare apa kepiye apa ya pertamane kurang terus. Oh. Bar kuwi akeh bayarane ya saya mumet ndase mergane ya bendino e bendino di streaming yo ya ndase yo melu buyar saiki nyinden wae yo ndase buyar kok to. Heeh. Lali cakepan lagu-lagu. Heeh. Iya to ya ngono kuwi kaadaane saya meneh kowe iki sok-sok disuwuni bintang tamu nah, bintang tamu makane sesuk iki jenenge iki jenengane apa jenengane iki. Apa? Iki dengklek sinden iki Pak. Sebagai sinden cerdas sesuk aku arep gawe kita di teknologi. Iya, teknologi ya. Teknologi iki sesuk tak gawe ana tombole ya. Tombole metu dhewe ning kene ana tablete langsung. Ladrang rujak jeruk. Metu dhewe langsung. Dadi engko metu dhewe tinggal kata-katane kaya karaoke ngono kae. Oh. Ora mung kuwi ana peredam entut barang nek iso. Heeh. Dadi luwih kompleks. Dari dingklek sinden iki luweh berguna meneh. Peredam apa? Peredam entut. Lah engko nek misale Pak Seno pas lagi ngendikan ngono lho. Saiki iki tak takoni jujur. Jujur. Ora usah wedi lho sapa-sapa jujur. Kowe sing jajar sinden-sinden iki sing paling banter sapa jujur? Sing paling banter ya. Nah, jujur, pertama Mbak Tatin. Ah. Si pertama.
soalnya dia cara kenal pot ki blombongan. Tenan kuwi. Makane kudu hati-hati. Apa meneh pas lagi pocapan, lagi rembukan, kan bahaya. Langsung pokoknya nek sinden ki ngedoh kemik, berarti ngentut. Oh. Kuwi. Oh, berarti sok tak delok pokoke akhire lagi nyinden mikir didoke ngono. Nah, kuwi ngentut. Ora ngerti to? Tak rahasiane. Makane ki sesuk dinglike kudu digawe teknologi ngono kuwi, Pak. Oh, iya. Ben berarti milenial. Dipejet dinglike terus metu. Metu net langsung ladrang rojak jeluk. Ngono kuwi langsung metu dhewe. Rujak jeruk karo rujak jeluk. Jeruk, ya. Sesi deman. Wah, langsung metu dhewe. Luwih becik badenono. Engko metu dhewe mbake muni iso muni. Luwih becik badenono. Timbang loro untu. Iya, apik. Idemu apik kuwi. Suatu saat pancen iso kasembadan kok. Iya. Amin. Suatu saat sesuk iki penabuh iki ora nganggo kok. Oh, nganggo apa? Ha saiki wis metu kok apa keyboard ming dipejet tek tung blang tak. Mengeneng-eneng-eneng. Jadi esok aku saya sugih banget esok. Ya, ya rasa anggap ya. Pahitan keyboard, deleh ke samping ini ya. Ini mereka nih batimu, tenggelang, tang, rampung rasa bayar wiyoga. Oh lah ya. Apa esok rasa anggap dalang, anggap robot wae. Melaku dewe wayangnya, ya toh. Dalangnya rasa sisa. Ini kita rana. Kuwi selama sesuk kita ora iso, ora ono. Iya. Oh, robot kok kon suluk ya ora iso. Wala ya. Sritinan ing pasih taan ngono. Sritinan ing pasih wakan. Ora iso suluk nek robot. Iya. Nek dinglekmu mau iso. Iya iso. Metu apa pipone sret sret sret. Ya ming. Iya. Silakane nek metune pipa ora ndono. Ha iya. Nek nang endi? Pejedeng. Lho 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 lho. Kuwi yo penting lho Pak, saiki sindene iki kan gedene dhuwure beda. Agnes, Oriza, Ki Cendek aku dhuwur. Lah kuwi encen kudu ngono, dadine bentuke ngene iso munggah dhewe ngik-ngik. Nah, ngono kuwi dadi dhuwure sindene padha disamakno. Padha nek dhuwure iso padha. Nah, mek sing kene ra iso padha. Sing pundi? Ayo dijelaske. Ora. Ha. Soale wis tak kon jejeg kowe kok tamatke kok bengkong-bengkong kowe iki. Ya. Oh ya bengkong ya. Ayo. Iya. Ayo nembang Mbak Ori. Oh Rasida ndonga iki. Oh iya iya anu ngaturke. Nggih pamujine mugi-mugi warga mriki nggih RT 13 saget guyub rukun nggih. Saget saling nyengkuyungaken nggih. Nyengkuyung siji sama laine. Nah, siji sama ini piye? Lah siji karo li laine, siji karo liyane. Setunggal kalih sanese. Mugi-mugi mengke wonten perekonomianipun nggih munggah nggih. Naik ya apa, Pak? Ayo mundak. Mundak nggih mengke wonten UMKM macam-macam niku pun diaturake kalih Pak Dowi yang paling bagus sadonya. Ya. Sapa sing muni paling bagus sak donya? Aku lah. Oh, alah kowe iki ya berarti loh, lamur. Loh, wong bagus ki duwe dhuwit. Ora kaya iki. Nek dalange ki ora duwe dhuwit, seko jenenge wis ketok. Sen no. Sen dhuwit, sen ku dhuwit. No tidak, tidak ada dhuwit. Tah. Dalang kere yo ngene iki. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora masalah. Iya. Sen no. Ya bener. Sen kuwi duit no kuwi no kuwi. No tidak. Tidak. Tidak ada duit. Ha ya wis. Wis kok nek do njaluk seragam, njaluk bros nek tak kei ya mbok nganti modiar. Ha ya nesu nesu. Sen no. Wis kok nek Pak ini brosnya ganti sen no. Sen di duit no tidak ada. Kau mati ke aku kok diketak karo Mbak Tatin karo Bu Pras iki piye ya? Aku sing gawe karangan kowe dhewe. Waduh. Nah, salahe kok gawe mule nek kowe nembungke sing wani nembung aku iki mung siji kowe loro Tatin wis. Iya, sing liyane iki do ora wani. Mbok Pras iki kae wis sing tuwa kae. Anggere ana apa ora? Wah, ora wani dalange suarane. Mesthi le alasan dalange suarane atos e menen. Isone Pak ini teman-teman sen no. Ya kebangetan nek kuwi kebangetan. Bendino mayang kok sen no, ya. Ha sing aran kowe dhewe kok? Ya rupiah yes, ngono lho sen no rupiah yes. Oh, sen no rupiah yes. Rupiah yes.
maksudnya piye ki seno rupiah ya? Iya, kan saiki dudu sen wis ra jamane, saiki wis rupiah. Oh. Dan ini rupiah yes, so syukur-syukur dolar. Tambah akeh meneh ya. Dolar dodone melar. Oh, dodo melar opo meneh kuwi. Wes iki nembang wae, napa, Pak? Iki ana sing nyuwun lali janjine karo gubuk asmara. Lali janjine. Lali janjine apa gubuk asmara terserah, Mbak Elisa. Lali janjine nggih, ha? Gubuk asmara kula napa Mbak Tatin? Malah kijeng miring barang andi duite. Langsung mingkem ya takoni ngono. Wis modar ora. Sinden nek mentale top-top ngene malah cilaka. Ana sing njaluk gubuk asmara, ayo ndi dite langsung. Sing bengok meni ra duwe. Ra duwe yen tertib wae. Ya. Dina. Ne pitu ning kancane akeh komplit-plit. Wah, ya wis saking senengku ana karo kabudayane nganti tak golekke gamelan sing kira-kira ora iso dituthuk, sing penting iso nggo didepen nabuh. Iya. Iki sing sijine iki calone ana ben dhewe tak kenehi gayor dhewe-dhewe. Oh. Dadi sok didep yoga dhewe-dhewe. Ming khusus nduk, tak ndrang, tak dilmung, mung dilmung. Iya. Saiki pengendang jaiponge loro. Ayo, kentenan. Iya. Ning rong lagu kesel ganti, ora penak. Iya. Ngono ya, Mak. Mesake sing ngempul siji nganti pentralitan. Ning ra di teri panganan terus. Iya. Penggemar. Dipe anas. Heeh, ibuke anggota PWK sing anggere teko. Monggo, Mas. Apa? Intip kae sak plastik gedhe. Iya. Oh, mulane ya meneng wae ya warek kaya. Lagi kowe omong sithik ya atos ora. Mulane meneng wae warek. Heeh, wis ra mulane sik ngempul ra tau omong. Iya, wis menggayemi. Ane penonton-penonton kuwi tak himbo. Iya. Nonton kena ning rasa tepung rowiyaga. Ampun, ampun. Sampean kena mesti yakin. Iya. Anggur ketok sok akrab rawiyaga, wo ciloko. Nyedak neng gon kenonge, weh lah pak, pripun heh. Sangu rokok mboten lah. Iki yo parah iki tunggale iki sing grebap iki yo. Kuwi wong ra tepunge dijaluki. Iya. Ampun do tepung pun mboten sa tepung mboten apa-apa. Iya. Yo. Disambung meneh no. Ya. I gentenan sinden sing lembah manah. Ya. Andap asor. Ya. Sinden bermuka halilintar. Anggepe raine kaya tatit klap-klap-klap-klap. Lah iya. Yo, medun Mbak Tatin, monggo. Yo. Lan. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok weng. Sapa iki? Wahyu. Ndak seatos. Karmo wae. Aku wae kalah kok penabuh ardo wani. Ah iki cah medeni. Iya, ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya, kok ngono kok halilintar. Iya, nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tati nganti mau neng kono wae wong do foto akeh banget. Iya. Neng ngendi? Neng anu angkringane Mbak Wito. Ku niki Mbak Matin to? Nggih. Hagene ora galak. Mboten kok, foto-foto. Waduh aku ya. Tak lengke wae. Lah iki ora galak, lah sing meneh galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan apa? Mengatakan kamu atakan itu mengatakan apa? Kamu itu bermuka apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Ayo Banaspati iki min geni tok kae. Lah bisa kan ngoyak itu? Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan
bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur liteneng. Apa iki? Kulite kuning. Lah dasare liteneng tur mbutewa. Rambutnya dawa. Mbak ini jenengan? Apa? Limuceng. Wih rasaru-saru lho gak aku. Rasaru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mama tali. Yang kok? Jenengan, nek jarian yang gue tali lah? Udah. Nek motrok? Udah wae langsung setagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda ya. Udah tali berarti. Apa? Liane. Merah sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ha iya, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh tali mic to. Nggih. Ha iya, ya jiret gulu wadake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenen ya hooh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Pola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sedulurnya aku iki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Oh. Nane, Bro. Ba? Bro ye, maksudnya? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, Cin ngono. Ah kowe. Cin iki rumah sakmu cinta apa? Mbah. Lah apa? Si Cin. Si, apa si cing? Si cing ini nak kocoran ni uang tua biangan. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru tau Pak Wi? Oh aku cing, aku Wi. Cing, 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 cing kok cing? Lah kerumumu cing tau? Amo Wi sing jajar aku. Halo cing, ngono Wi. Oh. Kok cing apa ya Pak? Si cing, ngono Wi. Si cing. Si cing ini biar mbahku nek ngelokke wong sengit iki si cing ngono. Oh iya. Nggih kagem Pak Dwi sugeng ambal warsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak Sinden ngono kuwi njaluk dit wis yakin. Eh, wis dinei kok. Wis dinei to? Empun. Oh pira? Nek nek arep neneh ya ora apa-apa. Ora pira? Pira? Boten ngerti tenan amplop e. Nek nggon pira? Yu wis tok itu ngrung yu. Ku biasane sok ming dipaske jumlahe. Iya, nyeket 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 nyeket. Masak Pak Dwi ming 50. Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget. Nandake apa? Cethil. Ngene jenengan ya dawa iki. Heeh. Ning jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cethil ya. Ora, ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono. Lah sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kan nek ya. Hah? Eh? Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Ora gedene ra jamaah kok isine telek ora. Kok padake urang isine telek. Lah urang kok ra jingkrung. Lah ora digoreng ya ora jingkrung. Ora usah digoreng jingkrunga. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Lah bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang Dundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Lah kene kok. Ya nek bulus kuwi ra apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora. Ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang Dundang Pak Lus, sing wedok jenenge Bulus. Bulus sok semono. Apa meneh? Urang udu bulus udu apa meneh? Ora apa-apa. Kebo ngono. Ora. Kebo kok semono. Lha apa? Sik aku mah sliliten itu. Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kualik. Sing sliliten jenengan to. Ha iya, ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku. Aku ora sliliten, Mak. Sogok. Mbok sliliten.
Ya ora ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah nek aku omong kaya ngene iki, iki jane ora saru ping penampane wong iki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh, misale aku nyebut barangi wong tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Hmm. Cah cilik sing nonton, wuh terus melu-melu muni, asung kan gak semono. Melu-melu doan. Ning nek ngene iki kan sing ngerti wong tuwa-tuwa tok. Apa do ngerti, Po? Ada paham do cengengesan kabeh kok. Saja iku lima selilitan ya. Saja. Niki kan ngopo e? Bubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Bubuk asmara kae. Kae ana sing weh. Kae ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Main gaweane dalange kuwi yo. Ya ora, ora apa-apa. Wis ben wis dadi terkenal. Ora ming neng kene lho neng YouTube iso sok nek komentar Tatin iki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri, Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu ora apa-apa. Iya. Ya neng aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Bubuk asmara. Siap. Nek kau kini. Eh? Nah. Sing kuwi mau wis jelas. Jelas wae. Ora. Ah. Kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping iki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya arek gedhe kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ndek telale kowe. Maksude piye? Sing arani gajah sapa nek ora ndek telale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu wong kowe karo aku ora cocok. Nek ora gak nembang malah ora wis-wis. Nyingkar nyingkur ya engko tibake gubuk asmara. Iya nggih meneng. Aku ki nang kene ditanggap mayang kon omong kok kon meneng. Lah iki jare kan nembang kok malah omong wae. Ya wis gak nembang. Nek ora dadi kowe iki. Urip tenan lho dalange iki. Urip piye? Wis dalang jijiki urip. Cetanane. Ayo ternyata saiki sing do digolek iki sing jijiki. Nyatane jadwalku runtut to yo. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gak nembang malah aku omong wae ora. Wis tak rasa omong kok ndak. Ya itu lebih baik. Nyingkar nyingkur wiwitane ya wiwitane cengkoke dipernahke ya kene krungu. Ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Anek biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Awan nyanyi ngene. Eh? Ping ngopo iki? Bahasa ngaremku to. Kences po? Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa kae mikir digawe kap nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe? Kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngerau mboten lho kok gak nganggo kacu bareng iki ngopo? Ya wis, ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Ya. Nyingkar nyingkar nyingkur
keponangan aku yang dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Ning Kali Progo kae. Oh, omahe pinggir Progo. Heeh, golek wedi nek lawan rusing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Ah sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak paran ning omahe iki sek padhos wedi. Oh nggih. Tak tileki ning jembatan Bantar kae krubyu krubyu. Metungul saka banyu nggo ember lho. Nganggo ondrok eli ya. Heeh. Kaya nggatekke no. Kaya nggatekke ora. Lho Tin kuwi ngomong to. Mbok sing Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun, makke ndak ilang. Ngono. Apa? Ampun kok ya. Anak keli barang. Kok ndak ilang, ndak cilik. Nah, ra mahtok genahke to. Asine sing jijiki kowe asine. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lising sen. Ayo. Ayo nanti. Diteruske. Golek wedi. Pengen golek wedi, Pak. Heeh. Bareng karo kowe. Kok ndak mangen, Dok? Sepira ya? Oh. Lingsem yen ke tresno tulus nadyan ing ku buk asmara yen liwat aku sikatan kelingan kok sikatan yo yen liwat aku ke Tang.
awake saya njeblug wong gerak wemoh kok. Terus gerak ora kerasa apa piye to? Hah? Kok dimatke? Dimatke piye? Aku nganti kaya ngene kok ya ora gerak. Nenane dang tak ndendang tak ndendang. Ndendek ketek ngendi? Tong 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 tong. Iya. Aku sing tuwa iso kaya ngene. Iya lho. Iya wis sing ngentem. Ora boyoke tugel ngono ki yo. Iya ora mung metu keringete kok. Iya. Ya. Catatan sasrane. Wes, ya. Ndak kok ki ngomong mah ngisin-isin ki aku. Ya ora apa-apa. Ayo teruske dhisik critane mak iki crita dawa. Iya. Mengko ndak mandeg dalan kok iso disambung nang gara-gara ya, Nak. Iya, ya matak dherekke.